Ya, kayak apa? Didadekke monggo duit Jalaras Indonesia. Ajose. Yang ikut. Gara-gara nek ngeten iki ndang bar kula melu seneng Mas. Selak kebelet kula selak kebelet. Sapa? Niki wae lho Chandra niku sak kebelet. Wong sing den kok beser. Ora beser. Kudune bocah cilik ya diopeni lek jan. Lho yo klepe wis rusak. Lah iki. Gus, tak lanjut perang ya Mas. Dereke mugi mergo ana sing ngenteni perangane. Jap. Dereke wonten ing peperangan Gus. Nggih. Siap, matur nuwun. Meski kudu eling sajroning urip. Kudu eling aja Ayo. Yuk. Go. Samboyo go. Ayo, dadi bir. Derakan Bapak. Halo. Derakan Sugeng Kondur. Penak lho Lek. Bapak Arianto, Wilujeng, dumugi dalam sehat. Aduh. Aduh piye iki aduh. Yeah.
Sesak pasang sing urung jumeneng Mbak Wiwi Irnawati kelawan Mbak Retno Jungpe. Siap. Ki ana sing nyepel lagon Kitir Sumilir saking penggemar wayang Mas Kangko. Semoga sehat selalu Mas Kangko nggih. Menghibur selalu masyarakat di seluruh Indonesia nggih. Nah, nggih. Panugi kula kintunke dhateng kanca-kanca Kaneman Mas. Nggih. Kanca teman-teman pemuda ingkang wonten Pagerwaja. Nggih. Wonten Ngajeng juga wonten Belakang Kelir. Betul. Yang ikut mengamankan dan mengondosivitis Nggih, Pak Waris Sugiono juga minta Kitir Sumilir. Nggih, tasih monitor Mas Kangko nggih. Ayo jumeneng. Heeh, gamelan plus musik ya. Nggih nggih. Yo, kaya apa? Ya, diaturke untuk kawula muda para nonoman. Kanca-kanca Karang Taruna ing mapan wonten Pagerwaja. Ya, heeh, ya. Kaya apa? Didadekke monggo Wijalaras Indonesia. Rajase. Yang iklan. Ngon gara-gara nek ngeten iki ndang bar kula melu seneng Mas. Selak kebelet kula selak kebelet niku. Sapa? Niki wae lho Chandra niku selak kebelet. Wong sing den kok beser. Ora beser. Kudune bocah cilik ya diopeni lek Lho ya. Klepe wis rusak. Lah nggih. Gus, Tak lanjut perang ya Mas. dereke mugi. Mergo ana sing ngenteni perangane. Jap. Dereke wonten Siap. ing peperangan Gus. Nggih. Siap, matur nuwun. Meski kudu eling sajroning urip Kudu eling